Sasana tepas wangi tumuju wonten ing sasana rinengga estunipun badhe anggerapaken para putra tematen sarimbit kanthi katindakaken lampahipun adicara kirap keprabon mila wonten titik kalenggahan punika sumangga kadhereken para kadang piniji ingkang haye karya lampahipun adicara kirap sumangga samapta ing diri siyaga ing gati kanthi kairing unglik gambuh Sri Nalendra sumangga. Podang kanarawang sumilak biak katon hangilak ilak nuninggih punika ta wonten margaging sang subo manggolaya sang cucuk lampah lumampah mabuka ngayah pangit ning kepuh regebek kaya lintang bimo sakti sinusa tuju ing yudha sambut wiratama mahambet budi utama lah punika ta kang sinebat subo manggolaya sang cucuk lampah subo manggala subo sae manggala pangarsane minangka dadya pangarsa lampah ingkang sae mondhening sinebat cucuk lampah awit dadya cucu ing yudha lampun cinandra indah ing rupa tur karengga ing busana lebda ing budaya mulya lampahipun sangsa caket tumuju ing sasana rinengga singangsana kursi gading dampar kencana Sumradata pitana gangga trigangga duka mendak kala sirna Suradira jaya-jaya dening rat lebur dening pangestuti ambuka waranipun kandha Sanggening para lenggah kakung Semana Putri ingkang dhateng kinurmatan samrika sang Suba Manggala sampun dumugi wonten sak ngajengipun sasana rinengga mila katur dening Sri Atmaja temanten sarimbit kapure siyaga ing diri samapta ing gati lelenggahan sawetawis adicara putu sinegek sawetawis pilih sang Suba Manggolaya sang cucuk lampah esdening sedya anggenipun patah sumembah paring sasmita katurut dening putra temanten sampun dumugi wahyaning mangsa kala dumawah ing papesten mila wonten titik kalenggahan punika estunipun badhe kakirapaken anut adat widi-widana ingkang sampun lumaksana. Sanggening para lenggah kakung Semana Putri kang dhateng kinurmatan langkung-langkung keluarga pisan sutresna
sawetawis kapuri pinarak nggih adicara adat kirap enggal kawiwitan mila panjenengan sedaya minangka anjing sendi sarta hangestreni padang hanarawang sumilak biak katon hangilak-ilak marga kang tumuju wonten ing sasana tepas wangi jengkar saking sasana urinengga lah punika to Ojo dalasan ratu ingkang badhe kakirapaken dening Sang Suba Manggala ya sang cucuk lampah Sri Atmaja temanten putri Roro Ayu Apriliana dalasan Mas Bagus Insan Maulana Alvaro Sadinda emangmu sapecak enget wigato sedya kang sambada wiratama mahambet budi utama lampah nyong tansah pidak wirama lambanta jinandra liri netra kemprembyai ngasta sarta kemprembyaiipun uga rampe kang minangka jejangeping busana tansah wiyak wiwaranipun gangsa sang tinata titi tatanipun adicara kirap wonten ngajeng piyambak punika sang Suba Manggala ingkang cacahipun namung setunggal werdinipun para putra temanten sarimbit nyuwun pituduh luhur pitulungan amung mringarsanipun Gusti kang Maha Agung namung setunggal cacahipun ingkang pantes ingkang dipun sembah mondhen ingkang sambung wonten sisi guruipun Sang Suba Manggala punika wonten satriya kang luhur lamunta cinandra kembar busana ya kembar rupa satriya sakembaran punika werdenipun mring katur temanten sarimbit ing madyaning bebrayan agung kedah nyawiji tekad raga kejiwa mondhening sambung wonten sisi nggurinipun para kenya ingkang tasih kumala reta ya kembar warna ya kembar busana mila kathah kadang manglembana marang kasulistyanipun sang kenya ingkang sinebat patah sakembaran lambanta jinandra Sri Atmaja temanten kekalih temanten kakung kang bagus ing rupa tur karengga ing busana mbrayat pasmone pangawan anggring ing sungsang dedeg pideksa waya teja maya-maya mila pantes kinarya kidunging kadang taruna ingkang badhe mungkasi kridaning muda mondene risang temanten putri Lampanta Cinandra palarapan nyela cendhani anis jerit tanggal sepisan Drocepan tumingin tawang netra lindri anjutra ambawang sabungkul pangarasan during sajuing ati-ati anguduk turi talingan jamur kuping krana pindha kencana lintinantar latinyo manggis karengat untuk amiji timun kaya mutiara rinonci